Bismillahirrahmanirrahim. Faqad tamma hadha syarru bi 'adil mulki wal mulkil mannan mana sallallahu subhanahu wa ta'ala ij'alahu nabiy. Faqad tamma mangko teman-teman sampurna tamat ya wa dasari kala sarah. Bi 'adil malikil mannan lan pitulungane raja ai Allah ya malik kang ratoni al-malik kang akeh paring kanugrahane. Wa nas'alullaha wa nas'alun ingsun Allah yang Allah subhanahu wa ta'ala ayat ja'alahu ing jenton dati ake Allah ing hadasyarahi menjadikannya nafian ingkang manfaati lana maring kita waliman lan maring wong qara'ahu kang maca sapa man ing hadza syarah. Mudah-mudahan Allah menjadikan kitab syarah ini sarah balaghah menjadi manfaat bagi kita dan bagi pembacanya wali jami thullabati lan sekabehane pira-pira santri. Amin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu kibari rahmatatim sapa Allah ala sayyidina yang kata si Gusti Muhammad. Wa ala alihi lan ing atase keluarkan ngaji Nabi Muhammad wa sabilan sahabate wa sallim. Wa salam nggih. Nang arep salat mburi sal salam, arep sholli wa salim wa khola orang doyo sumikir ngedoi maksiat wala kuat nglakoni taat wala kuat kekuatan gede maksiat. Oh kali ya. Wala khola orang doyo sumikir ngedoi maksiat wala kuat orang kekuatan nglakoni ibadah iku illa billah al alim. Alhamdulillah. Katam hukum manfaat akeh kelirune sampean bener dhewe nggih wong sine menungso iku sampean padus sarasarae no sarasarae balaghah niku terjemah terjemah kata sarae niku Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin.